Untuk malam Sabtu Tanbihul Ghafilin, minggu yang lalu sudah saya umumkan Tanbihul Ghafilin. Kalau tidak ada duit tak wei paling 15.000 malam minggu usfuria. Selain itu hikam. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi hadana likitabih wa faddalana ala sairil umami bi akrami ahbabih. Dimaknani setiap kalimat nanti kalau hidup di tengah masyarakat ada kalimat yang tidak tahu maknanya, bingung mau tanya kemana. Tidak setiap orang punya kamus. Di mana nih yang baik? Siapa tahu nanti di tengah masyarakat masing-masing jadi panutan dan tuntunan masyarakat untuk mencari ridho Allah. Ndak usah krono-krono, golek ridhonya Allah wae. Alhamdulillah utawi puji iku lillah tetep kedue Allah. Alladzi kang hadana kang nuduhke sapa Allah ing kita, dituduhke li kitabihi maring kitabe Allah. Wa faddalana lan wus ngutamake sapa Allah ing kita ala sairil umam ngungkuli sekabe umat, diutamake bi akrami ahbabihi kelawan oleh mulyake ing kekasih-kekasih Allah, bi akrami ahbabi sebab oleh mulyake ing kekasih-kekasih Allah, sebab mulyake kekasih-kekasih Allah maka Allah memberikan anugerah kepada kita melebihi seluruh umat. Hamdan kelawan puji, yastajlibu kang narik apa puji al-marghuba ing perkara kang den demeni min ridhoi saking ridhone Allah, wa yasta'tifu lan kang ngengokke al-mahzuna ing perkara kang den susahi min atoi saking peparinge Allah, wa yaj'aluna lan dadekke sapa Allah ing kita minas sakirin ing golongane wong-wong kang syukur, nyukuri li na'maihi maring nikmat-nikmat Allah. Allah telah menjadikan kita golongan orang-orang yang mensyukuri terhadap nikmat-nikmat Allah. Banyak orang yang tidak mensyukuri nikmat-nikmat Allah, sementara kita dijadikan oleh Allah golongan orang-orang yang mensyukuri nikmat Allah. Wal arifina lan golongane wong-wong kang kenal li auliyai maring wali-wali ning Allah. Kita dikenalkan oleh Allah terhadap wali-walinya Allah, terhadap kekasih-kekasihnya Allah, rupane para ulama, para kiai yang mereka dengan tulus menuntun kita memahami kitab kuning, mengamalkan dengan ikhlas. Itulah kekasih-kekasih Allah. Wa alaihi lan nikmat-nikmat Allah.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, lan muga-muga paring rahmat sapa Allah ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Nabi Muhammad, rasulihi kang dadi utusane Allah, al Mustafa kang den pilih, wa nabihi lan kang dadi nabine Allah, al Mujtaba kang den pilih, wa ala alihi lan muga tetep ing atase keluargane Nabi, wa itratihi lan turune Nabi, at-thayyibin kang bagus-bagus, lek ora bagus ya ora didongake selawat. Jadi ndonga semoga Allah memberikan rahmat terhadap keturunan-keturunan Nabi at-thayyibin kang bagus-bagus, lek sing elek-elek menyombongkan diri ya tidak masuk dalam doa ini. Wa ala ashabi lan ing atase sahabat-sahabat Nabi, wa ummati lan umat-umat Nabi ajmaina yo sekabehane. Qala al-faqih, dawuh sapa al-faqih, az-zahidu kang ahli zuhud, al-alimu kang alim, Nasrun ibnu Muhammad rupane Syekh Nasrun bin Muhammad ibnu Ibrahim as-Samarqandi radhiyallahu anhum wa ardhahum. Dawe ini teman setune ingsun iku lamma ra'aitu tatkalane ningali sapa ingsun al wajiba ing perkara kang wajib, alaman ing atase wong razaqau kang paring rezeki ing man sapa Allah taala, diparingi rezeki al ma'rifata ing ma'rifat fil adabi ing dalam adab, wal khazzo lan ing dumduman fil ilmi ing dalam ilmu, wan nazara lan diparingi rezeki ing ningali fil hikami wal mawaidhi ing dalam pira-pira hikmah lan mauidhah, wal wuqufa lan ing kandhek ala sairis sholihin ing atase lumakuning wong-wong kang saleh, wajtihadil mujtahidin lan ijtihade wong-wong kang ijtihad fi dzatillahi subhanahu wa ta'ala, bima kelawan barang natoko kang ngucap bi kelawan mah apa kitabullah, ud'u ila sabili rabbik, rupane dawe Allah ud'u ila sabili rabbik, aja o sira Muhammad ila sabili rabbika maring agamane pangeran sira, maring dalane pangeran sira, olehmu aja bil hikmati kelawan ilmu hikmah, kelawan ilmu sing manfaati, ilmu sing manfaati menurut Allah, duduk menurut nafsu. Ilmu sing manfaati sampai ne kuburan barang sing manfaati, itu namanya ilmu nafi. Ilmu al hikmata ing ilmu kang manfaati bil hikmati kelawan ilmu hikmah, wal mauidhati lan kelawan mauidhah al hasanati kang bagus, wajadilhum al ayata nerurno sira ing ayat, huwa bimalan kelawan barang warodat kang tumuka bihi kelawan ma apa as-sunnatu hadis, wa huwa utaima iku ma barang ruya kang diriwayatake apa ma an Abdillah bin Mas'ud radhiyallahu anhu annahu qol, temen satune Abdullah iku qala dawe kana ono sapa an-nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam iku yatakhawwaluna ngarang-arangi, iku yatakhawwaluna ngarang-arangake sapa kanjeng Nabi ing kita, ngelet-ngeleti misah-misahi sapa kanjeng Nabi ing kita bil mauidhati kelawan awe mauidhah,
Dadi ora titik-titik tutur-tutur. Kanjeng Nabi ki ora titik-titik tutur-tutur dilet-leti. Ahyanan ing dalam suci mongso, ahyanan ing dalam pirang-pirang mongso. Makhafatas sa'amati krana wedi bosen. Dadi khawatir lek sampean ini bosen, mulo tak sela-selani tambil wabilin, tak sela-selani usfuria. Lek terus menerus hikam, bisa-bisa padha ndeleming kabeh pikirane kuplak. Dadi ben ora bosen di sela-selani. Eneng tambil wabilin, enek usfuria. Engko lek perlu enek fikih, lek perlu enek nahwune, enek sorope, lek perlu kabeh. Ben ndak bosen lek Kanjeng Nabi dilet-leti. Ora tiap hari tutur-tutur ndak, mergo wedi lek bosen. Bosen aku Kanjeng Nabi kok titik-titik nasihat, titik-titik nasihat. Nah, khawatir itu terjadi, Kanjeng Nabi ngelet-ngeleti. Makhafatas sa'amati krana wedi bosen alaina ing atase kita. Jamak tu mongko ngumpulke sapa ingsun muallif, dadi ingsun musannaf fi kitab hadza ing dalam kitab ingsun hadza ya ikilah kitab, ngumpulke sayan ing suci-suci minal mau'izati wal hikmati, nyatane mau'izah lan hikmah, safian kang maremke lin nadzirina maring wong-wong kang ningali fihi ing dalam kitab. Aku mengumpulkan di dalam kitab ini sesuatu dari mau'izah dan hikmah-hikmah yang memuaskan terhadap orang yang melihat kitab ini. Wa wasiatilan utawi wasiat ingsun lahu maring nadzir iku ayang duro yen to ningali sapa nadzir fihi ing dalam kitab bitazakkuri wa tafakkuri kelawan ngeling-eling lan mikir-mikir. Jadi wasiatku, pesanku terhadap orang yang melihat kitabku, iling-ilingan lan mikir-mikiro li nafsi maring awake awalan ing dalam awale. Dadi pertama ngiling-ilingo mikir-mikiren marang awakmu kuwi tahun depan menjadi apa dan kemana, dan begitu seterusnya sampai neng kuburan kuwi dadi opo, nasibmu piye sulek neng kuburan. Dadi pertama lek ndelok kitab iki ngiling-ilingo mikir-mikiro untuk dirimu. Jadi untuk dirimu mikir-mikiro, sudahkah kamu sesuai dengan yang diinginkan kitab ini, yaitu rupanya memahami, mengamalkan dengan ikhlas. Sudah belum mikir-mikiro? Summa bil ihtisabi mongko nuli kelawan amprih ridoning Allah, bitazkiri kelawan ngelingke li ghairi maring liya, sanian ing dalem ambalan kakaping pindho, kemudian mengingatkan orang lain, memberikan nasihat mau'izah orang lain untuk kedua kalinya dengan niat mencari ridho Allah. Summa bil ihtisab mongkoni kelawan tompo hisab. Tompo hisab itu ya mencari ridho Allah. Eneng kalane diarteni golek ganjarane Allah. Ya wis padha lah mencari ridho Allah. Bitazkiri li ghairi kelawan ngilingke li ghairi maring wong liya sanyan ing dalem kang kaping pindho. Dadi lek wis awake bisa ngamalke kanthi baik, besok ki aku mati apa sing tak gul-gulke menghadapi mungkar nakir. Sawise kira-kira wis tuntas, ya kasihlah orang lain yang sembrono dengan kuburan.
kasihlah peringatan terhadap orang lain yang sembrono terhadap kuburan. Kalau sudah urusan-urusan riaknya sudah tidak punya, kasihlah peringatan orang yang suka riak dan lain sebagainya. Fa innallaha ta'ala maqaddam satuna Allah ta'ala iku amarona perintah sapa Allah ing kita bidzalik kelawan mengkono-mengkono tazakkur wa tafakkur. Karena Allah itu menyuruh kita untuk tazakkur dan tafakkur. Kullihi yusakabai dzalik wasunnatu waradat fihi wasunnatu lan khali utawi hadis iku waradat tumeka apa sunnah fihi ing dalam mertilake dzalik. Qala Allah taala kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimunal kitab. Kunu padha ana sira kabeh iku rabbaniyin pira-pira wong kang ngamalake kabeh bima kelawan barang kuntum kang ana sira kabeh iku tu'allimun padha mulangake sapa sira kabeh alkitab ing kitab. Jadilah kalian pengamal-pengamal apa-apa yang kalian ajarkan terhadap orang lain. Jadilah kalian pengamal-pengamal apa-apa yang kalian mengajarkan terhadap orang lain. Qala ba'dul mufassirin maknahu utai maknane kunu rabbaniin iku kunu ana sira kabeh iku amilin wong-wong kang padha nglakoni kabeh bima kuntum kelan barang kuntum kang ana sira kabeh iku tu'allimuna padha mulang sira kabeh annasa manungsa minal kitab nyatane kitab. Jadilah kalian pengamal-pengamal kitab yang kalian mengajarkan terhadap orang lain. Wa qala fi ayatin ukhra lan dawuh sapa Allah ing dalam ayat liya dawe innama yasallaha min ibadihil ulama. Innama yasallaha min ibadil ulama. Innama yasa angin petine wedi Allah ing Allah min ibadi saking kawula-kawulane Allah sapa al ulama pira-pira wong alim. Jadi terkib fi'il fa'il maf'ul. Kalau dileboni innama maka yang belakang itulah yang ditaksis. Apabila ada terkib yasallah al-ulama itu namanya terkib fi'il fa'il maf'ul. Apabila dimasuki lafaz innama, tugasnya innama adalah taksis, taksir. Itu yang ditaksir adalah lafaz yang di belakang. Nah di sini yang di belakang adalah fa'il rupane ulama. Berarti cuma ulama-ulama lah yang takut kepada Allah. Innama yahsallah angin pestine wedi Allah ing Allah min ibadi saking kaulo-kaulone Allah sapa al ulama'u wong-wong kang alim. Cuma ulama lah yang takut kepada Allah. Selain ulama perlu dipertimbangkan tenanan nopo ngapusi takute. Nah, kalau ulama enggak, karena memang cuma ulama yang takut kepada Allah. Yang lain mungkin ngapusi, mungkin ya enggak sama sekali. Wa qala lan dawuh sapa Allah li nabi maring nabi Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ya ayyuhal mudassir oh eling-eling wong kang kemulan kum ngateka sira fa'angzir moko meden-meden ana sira. Wa qala Allah taala fi ayatin ukhra ing dalam ayat liya wa zakir lan ngelingno sira. Fa inna dzikra moko temen satune pitutur iku tangfaul mukminin
manfaati ing wong-wong mukmin. Wa ruya an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qol tafakkaru sa'atin utawi mikir-mikir sesaat iku khairun luwih bagus min ibadati sanatin katimbang ngibadah setahun. Tafakkuru sa'atin utawi mikir-mikir sesaat iku khairun luwih bagus min ibadati sanatin katimbang ngibadah setahun. Tapi wa fi riwayatin ukhra, dalam riwayat lain, khairun min ibadati sittina sana, min ibadati sittina sana, katimbang ibadah 60 tahun, katimbang ibadah 60 tahun. Mikir-mikir sesaat jauh lebih baik daripada ngibadah setahun. Kalau di kitab ini, kalau di kitab lain lebih baik daripada ibadah 60 tahun. Karena di kitab lain menceritakan ada seorang waliullah setiap hari puasa, setiap malam ibadah, pokoknya luar biasalah ibadahnya 60 tahun. Dia menginginkan ketemu dengan iblis. Seperti apa iblis itu? Akhirnya ibadahnya dipolke, siang puasa, malam ibadah malam selama 60 tahun. Ndak ketemu-ketemu dengan iblis. Akhirnya mikir-mikir. Nah, akhirnya tafakur sesaat. Mikir-mikir apa? Manfaat apa aku njaluk ketemu iblis? Sementara ngoreksi ibadahku kepada Allah ini sudah baik dan benar apa belum? Ini justru lebih baik. Kenapa tidak saya pikirkan itu? Jadi malah mikir-mikir, mungkin ibadahku ini tidak diterima oleh Allah karena ada sesuatu cacat. Nah, akibat mikir-mikir itulah malah ditemui Jibril, sing akhirnya ketemu iblis. Berarti khairun min ibadati sittina sana. Wa man a'radu anin nazar, lan utawi sapa wong iku a'radu lamun mengo sapa man anin nazar saking ningali fil hikam ing dalam pira-pira hikmah wal mawaizi lan pira-pira mauidhah wa sayri salafi lan lumakune ulama salaf layak tu mongko ora bisa ngliwati sapa man ihda khoslataini ing salah sijining pakerti loro. Barang siapa yang tidak melihat, barang siapa yang berpaling dari ngangen-ngangen dalam hikam dan mauidhah ini dan perjalanannya ulama salaf, maka ia tidak ngliwati salah satu pakerti dua. Imma ayak tasiro ono kalane yento ngringkes sapa wong ala qalilin ing atase sedidik minal amali saking amal ibadah wa yatawahamu lan salah cipta sapa wong annau ing temen satene wong iku min jumlatis sabiqin golongane wong-wong kang padha ndingini kabeh ilal khairat maring pira-pira kebagusan. Dadi ngibadahi ndak tenanan, paling-paling sing perdu tok 5 waktu tok, itu sudah merasa bahwa dirinya golongane sabiqina ilal khairat, golongane wong-wong sing balapan kebaikan. Merasa seperti itu. Awaya jitahidu utawa nemen-nemeni sapa wong ba'dul jahdi kelawan setengah nemen-nemeni fayu azimu zalika fi ainihi faya'zumu moko agung apa zalika mengkono-kono ba'du fi aini ing dalem motone awaya jitahidu ba'dul juhdi faya'zumu zalika fi ainihi
wa yufaddilu lan ngungkuli sapa wong bidzalika sebab mengkono-kono ba'dul juhdi ngunggulke nafsahu ing awake ala ghairi ngalake liyan. Jadi merasa dirinya lebih utama daripada orang lain, padahal oleh istihad ibadah itu cuma sebagian wae. Jadi mung sregep apa ki ibadah bengine, zikir bengine, sementara siange yo ndak ada cerminan-cerminan akhirat, ngomongnya yo ngalor ngidul, lek perlu ngrasani, mripate yo larak lirik, lek perlu maksiat. Seperti itu, tapi merasa dirinya sudah afdol daripada orang lain, mergo sregepe ngibadah bengi. Faya betulu moko batal bidzalika sebab mengkono-mengkono mazkur opo sa'yu amal ibadahe wayah batulan lebur opo amalu amale. Fa iza nazara moko tatkalane ningali sapa wong fiha. Wa idza nadhara moko tatkalane ningali sapa wong fiha ing dalam hikmah lan mawaid izdada moko tambah-tambah sapa wong apane khirson demene ala taati ing atase ketaatan. Apabila orang itu mau melihat pitutur-pitutur dalam kitab ini dan hikmah-hikmah, ilmu-ilmu yang manfaat di dalam kitab ini, maka orang itu tambah oleh demen maring ketaatan wa arafalan weruh sapa man kusurahu ing cupeteman, sadar kalau diri ini ternyata sempit ilmu dan pengetahuannya, sempit amal ibadahnya, sadar. An bulughim saking tumekaning ulama-ulama salaf fit darajati ing dalam derajat, maka ia akan menyadari, maka ia akan kenal bahwa dirinya jauh-jauh bisa mencapai derajatnya ulama-ulama salaf. Ulama salaf ternyata jauh di hadapan saya, goro-goro sering deleng hikam-hikam, hikmah-hikmah dan mauidhah dalam kitab ini. Fa nas'alullah moko nyuwun sapa ingsun ing Allah at-taufiq ing taufik li azkal a'mal maring luweh bagus-bagus sing amal wa a'zamil barokat lan luweh agung-agunge barokat. Innahu mannanun qadir, temen satune Allah iku mannanun zat kang akeh oleh paring anugerah qadirun tur kang kuwasa. Babul ikhlas. Qala al-faqih rahimahullah haddatsana Muhammad bin al-Fadli ibni Ahnaf bin Qol haddatsana Muhammad bin Ja'farin al-Karabisiyu qala haddatsana Ibrahim bin Yusuf qala haddatsana Ismail bin Ja'far an Amrin maulal Muttalib an Asimin an Muhammad ibn Labid anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol akhwafumah dawe Kanjeng Nabi akhwafumah utawi luwih oleh meden-medeni ning barang akhafu kang wedi sapa ingsun alaikum melarat ing atase sira kabeh iku asyirkul asgharu sirik cilik. Sesuatu yang paling aku khawatirkan menimpa kalian wahai umat-umatku ialah sirik cilik. Sirik cilik itulah sesuatu yang paling aku khawatirkan menimpa kalian umat-umatku. Itulah dawuhnya Rasulullah. Qalu ngucap sapa sahabat ya Rasulullah duh utusaning Allah wa masirkul asghar lan iku apa asirkul asgharu utawi sirik kang cilik. Sirik kecil itu apa ya Kanjeng Nabi? Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ar-riya'u iku riya. Ar-riya'u iku riya. Riya itu sirik
Mula diiling-iling, innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak akan ngampuni pada orang-orang yang syirik, yang menduakan Allah. Kelihatannya menyampaikan dalil hadis, dalil Quran dengan indahnya, terjemahnya dengan indahnya. Nah, ternyata ndak krono Allah, krono benti kagumi poro hadirin-hadirin, ben dipuji oleh hadirin-hadirin, ben tambah dimulyake oleh hadirin-hadirin. Itu syirik. Riya itu syirik asghar. Sedangkan syirik asghar ya tetap syirik, dan Allah tidak ngampuni kalau disirikkan. Krungu pora iki tukang ceramah-ceramah kuwi lho. Yaqulullah taala dawuh sapa Allah taala lahum maring buroin yauma yujaza ing dalem dinane den wales sapa libatu piro-piro kawula bi a'malihim kelawan ngamal-ngamali muroin. Dawi Allah idhabu padha lunga sira kabeh ilal ladzina maring wong-wong akeh kuntum kang ana sira kabeh iku turauna padha riya kabeh lau maring alladzin fit dunya ing dalem dunya. Fangduru mongko padha ningalono sira kabeh hal tajidun ana to nemu sira kabeh indahum ing dalem sandinge alladzin khairon ing kebagusan. Allah nanti di hari-hari hamba-hamba dibalas sebab amal-amal mereka berkata, pergilah kalian semuanya kepada orang-orang yang kalian dulu di dunia riya terhadap mereka. Lihatlah apakah kalian menemukan di dekat mereka kebaikan. Nah, ucapan itu dipahami oleh orang-orang riya bahwa pahalanya tidak di tangan Allah, melainkan dititipkan para hadirin-hadirin. Jadi tukang-tukang riya bodoh moro nyali hadirin-hadirin, mana pahalaku yang dulu aku gaung-gaung di depan kalian, tidak ada ganjaran. Qala al-faqih dawu sebal faqih rahimahullah, innama yuqalu angin pestine den ucapke lahum maring muroin apa zalika mengkono-kono idhabu pergilah kalian li anna amalahum krono temesutune amale muroin fitunya ing dalem donya iku kana ana apa amal ana iku ala wajil hida ing atase dalan bujuk. Fayu amaluna moko den lakoki sapa muraun fil akhirati ing dalam akhirat ala wajil kita ing atase dalan bujuk. Karena waktu di dunia dia menyampaikan hadis dan Quran dengan cara menipu para hadirin, menipunya piye? Menipu kalau dia itu ternyata ndak krono Allah tapi krono bentilem, benti kagumi. Nah, itu jenenge menipu. Subhanallah, Kiai Bulan lek nyampane dalil bagus. Nah, orang-orang kagum dengan kengalimanmu, padahal panjen kue pengen dikagumi itu. Ora kok pengen nuntun supaya jamaah-jamaah marek marang ridhonya Allah. Ndak, supaya jamaah-jamaah tambah kagum marang awakmu. Itu namanya penipuan juga. Maka oleh Allah ditipu juga. Ganjaranmu kene-kene nangone wong-wong kono. Datanglah kepada mereka. Nah, seolah-olah dititip ning kono, kecilik kene ganjaran. Wa utawi wa iku kama qala. Wa utawi apa kuwi wa utawi wajhul khida
iku kama qala Allah taala kaya dawuh Allah taala innal munafiqina tamasatine wong-wong munafik iku khadi'una padha bujuk kabeh Allah ing Allah wa wa khali utawi Allah iku khadi'uhum zat kang bujuk ing kabeh yakni ngersake sapa Allah yujazihim bakal bales sapa Allah ing munafikin jaza al-qidai kelawan balesan bujuk kaya betul moko batal apa sawabu amalim ganjaran ngamale munafikin waya kululan dawuh sapa Allah lahum maring munafikin dawe idhabu ilal ladzina amiltum li ajlihim idhabu padha lunga sira kabeh ilal ladzina maring wong-wong akeh amiltum kang ngamal sira kabeh li ajlihim krono are alladzin fa innahu moko sedene kelakuan iku la sababa ora ono ganjaran iku maujud li amalikum kedue ngamal ira kabeh indi ing dalem ngersa ingsun li annaha krono satune amal iku lam takun ora ono apa amal iku khalisatan ikhlas liwajillahi ta'ala krono zati Allah ganjaramu tidak ada di dekatku ora ono ning kene ganjaran kalian maka pergilah kepada orang-orang yang kalian dulu ngamal karena mereka nah dipahami ganjarane dititipkan mereka gak ngerti yo kowe gak di ganjaran kalian ndak punya ganjaran berarti kalian juga tertipu dengan bahasanya Allah kan pergilah kepada orang-orang di mana kalian dulu ngamal karena mereka kalau di sini tidak ada wa innama yastaujibulan angin bestine ngehaki sapa alam kawula as-sabab ing ganjaran idza kana tatkalane ana apa amalu amale abet iku kholison ikhlas iku kholison bersih liwajillahi ta'ala krono zati Allah fa idza kana moko tatkalane ana apa amal ana iku liwari krono liyane Allah fihi iku ing dalem amal sirkatun utawi ana sirik kalau memang amalnya itu krono liyane Allah maka di dalam amal itu ada syirik wallahu bariun minhu mongko utawi Allah iku bariun lebaran minhu saking amal dadi ngamale krono Allah ben tambah dilem tambah dikagumi tambah dihormati di samping amplope tambah kandel sok lek acara diundang maneh mulo ulai dawuh dinggancleng-ganclengke itulah kawulane nafsu sehingga Allah bariun minhu qala dawu sapa al-Baqi haddatsana Muhammad bin al-Fadli haddatsana Muhammad bin Ja'farin haddatsana Ibrahim ibnu Yusuf haddatsana Ismailu an Amrin an Sa'id bin Abi Sa'idin al-Maghburi an Abi Hurairah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qol yaqulu bakal dawuh sapa Allah taala ana utawi ingsun iku agna suraka luweh sugih-sugih suraka anis sirki saking sekuton saya inilah orang yang paling tidak butuhnya orang yang jadi sekutu dari persekutuan ana agna suraka akulah suraka yang paling tidak membutuhkan anisirki dari persekutuan sayalah suraka yang paling tidak butuh anisirki dari persekutuan jadi paling tidak butuh persekutuan jadi aku ini adalah suraka yang paling tidak butuh terhadap persekutuan ana ghaniyun anil amal ana utawi ingsun iku ghaniyun ora butuh anil amali saking amal saya sugih saka amal itu ndak butuh Allah itu ndak butuh saka ngamal
ngamalmu kaya apa pun ndak nglabeti, ndak manfaati bagi Allah. Alladzi kang fi kang iku ing dalem ngamal sirkatun utawi ana sekuton li gori maring liya ingsun. Faman moko utawi sapane wong iku amil lamun ngamal sapa man amalan ing amal-amalan asroka kang nyekutokke sapa man pindel ngamal ghairi ing liya ingsun fa ana moko utawi ingsun menu saking amal iku bariun zat kang lebaran. Barang siapa yang ngamal sebuah amal-amalan yang ia mensekutukan terhadap orang lain, maka aku tidak butuh dari amal-amalan itu, yakni ngersake supaya Allah min zalikal amali saking mengkono-mengkono ngamal wa yuqalu lan den dawuhe apa, yakni ngersake supaya Allah minal amili saking wong kang ngamal. Fa fi hadzal khabar moko iku ing dalam ikilah hadis dalilun utawi ono dalil ala anna Allah Ta'ala ing atase temen setune Allah Ta'ala iku layak balu ora nrimo sapa Allah minal amali saking amal-amalan sayan ing suci-suci illa ma kejaba barang kana kang ana apa ma iku kholison murni liwaji krana zati Allah. Di dalam hadis ini ada sebuah dalil bahwa Allah tidak menerima sesuatu pun dari amal-amalan kecuali amal-amalan yang murni karena zatnya Allah. Fa idza lam yakun moko tatkalen ora ana apa amaliku kholison murni fala yaqbalu moko ora nampa sapa Allah minu saking amal wala sawaba laulan ora ana ganjaran iku maujud lahu kedhi amal fil akhirah ing dalem akhirat. Kalau amal-amalan itu tidak murni karena Allah maka Allah tidak menerima amalan-amalan itu. Ngamalmu krono apa? Krono ben tilem gak ditampa karo Allah, krono swarga gak ditampa karo Gusti Allah. Tapi ora kok berarti mlebu swarga, ora mlebu. Lek Allah kersa ya tetep mlebu swarga. Tapi ngamalmu ndak ditampa. Wa masiruhu lan utawi enggon baline man iku ila jahannam memaring neraka jahanam. Wa dalilu utawi dalil ala zalika ing atase mengkono-mengkono mazkur iku qaulu ta'ala dawe Allah Ta'ala man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha wallahu a'lam bissawab.